Sore angen wedhus karo ngeti cewek. Sadu ta. Tapi sapa sing arep liwat nang tengah sawah nek gak wong tuwek-tuwek. Apa corona tanggapan batal kabeh dibina karek ramban kelepakan wong rambane kon maskeran yo Nang golek rambanan iki kok ngono. Lha kuwi sapa ini kono? Kliwon mosok. Apa lah rusak iki. Iki maca apa lah? Kemanaan koyo wedhusku. Rene tak nderi. Ku ngono masker won, ben ra kena corona. Ora won anak apa? Maaf lah wono ya. Angon wedhus. Angon wedhus. Lah wedhus kok adoh men. Lah wong duse tangga. Bar golek kelowon pakan pitik. Oh. Pakan pitik rek bentuk minyak lek. Lho biasane iki malah tak sangoni tak kon golek pakan dhewe kok. Iki nanti duwe tak golek nadung minyak ki mangkane. Wah lek. Lah mbok sangoni bareng kok. Lah mbok sekolahno bareng. Ya iya lah, tak kuliahno dhewesan. Tak golek mek jurusan percolongan. Percolongan nyolongi panganan tangga. Paling cek pinter aku karo pitik. Jare sapa? Iki pinter pitikku. Njajal tak bedheki sapa ora? Iso. Goret apa artine? Tukang nganter wong. GoFood. Tukang nganter perbadukan. Lah nek goblok. Ya kaya kowe wi lah. Lah kok iso aku? Ya iyalah. Wis dikon ngeterono ndi-ndi mok dianggep kanca tok. Ngene lho Lek, ngene aku pe curhat. Curhat apa lah, curhat apa kowe enggak ndelok. Aku duwe kenalan wayu mono. Sapa lah? Ndelok fotone duwe ora? Lho. Ndelok. Oh, alah bocah iki yo. Aku yo kenal wong nek bocah iki cah di sekolah iki. Anjane Lek, wonge petak rabi. Yo ndak iso wong di sekolah ngene kok. Iso. Lah piye carane? Ayo melaku, engko ra roh carane. Loh, apeku. Iya kon, lali aku. Malah aku duwe barang apa tak aku nggon dhewe ngono. Tak beli sik kon. Sore nang kene Bos. Ya wedhus kok tekalane, ndak dicipuk sing duwe. Yo wis ora dicipuk mbek wonge. Karek mikir piye carane rabi mbek wonge. Wono dia ya suwe kan tak teko-teko. Jadi ngajak rene. Nanti lek kliwane suwe men. Wah, nek numpak motor. Tahun pembalap sih. Kuwi menawa iki kok. Wis teko main ta iku. Tak celokno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah mau jawab ya lah. Loh, dalam agama Islam itu kalau orang salam itu harus dijawab. Lah jawab iki kudune wonge yo. Yuk.
motor kliwon iki lho aku. Ngomong. Jeruk kan ngeterno. Ngomong. Anu mbak, kowe gelem rapi mbak aku. Ya aku di sekolah Iwon. Ya pas minggu mbak, kan sampean libur. Lah cili-cili menjadi gerangan. Terus fokus satu titik.